dan salon. Turun nak kena tujuan rumah sakit sulit. Lebih penting. Aduh, udah. Menengah banting aja. Dong, foto bes, lebih kan nih. Yo, pose. Iya, indang tandang no, kok panggan dokter ae. Dua anak sitok kok ngono kok angel ram. Udah ngono pembiyen boke tak pengen ngemi. Rasa berada kae aku dengar iki. Wes ben budal ngarep kono. Ngomong ae dasmu selak luwe kok. Yo pakan ijik, ngono kok yo omong entek. Wes nak kirane pakane wis menipis ndang apa piye. Malah senene ayah aku. Aduh. Buang ini. Alah, iya nih. Tinggal ngaret ae. Ini nang omah tangga gembranggang ayo. Kerja. Ngaret ae. Tak tinggal ngaret dhisik nak kirane ngenteni kesuwen yo. Golek-golek apa ngono. Taringipun blok ngono. Gase bar tak isi kae. Ngene ya. Dah. Wah, panas-panas. Nyawang banyu yang ini ngedemetet penak iki. Karo golek mustika senggol modot penak iki. Tapi ra disenggol modot-modot dhewe piye iki? Omah wis ngono gembranggang malu. Salah aing. Nena neno nena neno nina nino nina nina nino aduh nih kayak gini omah rumah yang gembranggang di pakan jik ini tak wong tuwek kayak lutute musim nom itu nyadari lah kena suwi-suwi yo dibek dhewe mari-mari tak dol tak wangkan duwe nggih ben angel angel ya popet-popet ngene jarane karo anak impan malah turun lho paling penak ya dadi mbae kayak ngene lek marahi. Nggone tepak ketok beneran ya. Damput. Arang kene sadu lho. Ayo,
Ini mundung aja. Ini ki wong manten anyar penak kan. Lila lilo lila lila lilo lilo lila lilo lilo lo lila lilo tok ya luwe ta ya apa neh ya Ando. Beh, ha kok kowe neh ya dunya rumah aku ciut men kok obah petuk kowe. Lho apa kowe mong? Kowe nyawang apa ora? Wong aku ki golek apa iki ya. Oh wes lah golek pakan mbek ya. Waduh. Beneran nak rene to. Nggo banyu ngombe ora? Kowe wani pira njaluk aku banyu ngombe? Salah obah perhitungan to iki. Lah piye to dinone koyo ngene kok. Ya angel. Terus biayane regane pira? Nek tak kei banyu aku mbok kei penggawean piye? Jaluk banyu, jaluk upah. Banget. Lah piye? Oh. Piye? Ngene lho. Aku rasa ngono penggaweane lho. Tapi aku duwe carane lho. Terus carane. Piye carane? Bisa ngene. Nak iso ben hasilnya kuwi sukses to tercapai tur yo manis. Iki golek dina sing kira-kira pasarane kuwi kliwon. Wis mesti sesuk wis rezeki. Ngono ya. Heeh. Alah, ora percaya aku. Wong kabeh lho wis tak lakoni. Lah kowe nglakoni usaha tapi ra ndonga ya padha ae. Omong ae ganggu wong umi-umi sapa iki? Bayu. Lah iki golek apa? Golek kekuatan. Kekuatan apa? Ben sakti koyo Gatot Kaca bisa miber. Kekuatan iku apa? Oh, gelut ta, Mas?